Nguber koceng kecantol kawat bareng wis melenting ditinggal minggat. Ayo rasakno ya. Teman sabar lana are mula sing penting duwe ana rasa rumangsa aja njewet wong liya nek dijewet-jewet karo ayo belajar ngan sedidik padha dikulinakno supaya dadi wong sing nek sampe tukar padu kita dhewe sing rugi mula tepo slira ayo ngomong sak ngomong ayo sing hati-hati sak padha padane ayo saling nikmati kaindane alam andono mula sing penting kudu bakti barek wong tua lan ayo ojo lali manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Mula kita dolor dadi wong sing beriman supaya adoh saka godane
setan. Ayo amal lan nyiptakno karukunan ngailing ana wong urip iku minangka awan-awan nek budal nang sawah duwe bojo nriman kok kakean pola sampai arang-arang nyabani omah katut arek wedok sing kaya nyonya mulie telap kakean alasan suwe-suwe dheweke konangan dielingno sing wedok tambah mentang-mentang dadi geger akhire pegatan arek wedok sida dirabi atine lega pancen iku sing dikarepno awake sik kuat bendina sik oleh kaya sing wedok tetep setia ngalor ngidul runcang-runcung kaya pinilan tuna bareng kayane wis rada seret kedadean tambah suwe nek tambah kurang bendina loro-loroan awake wis remek dioreng-oreng terus apa suwe-suwe ambekane gak gelis mampet saben bengi ditinggali ngletek katik braine tambah koyok dislamber bledek sing lanang tunggu omah watuke cekrak-cekrek nek bengi buka no lawang mek ki oleh no rempeyek gedhe nek bujalae ditinggali duwek mek 100 sing lanang ngenes koyok wong kematus akhire sing wedok katut wong liya wis gak boleh terus sing nduk omah kademen turu ijen mengkurep kaya bolo ayo mlaku-mlaku barek goleki Cak Marques biasa iki ndangdut apa sing digawe wis entek kabeh ngene. Iya ya. Dangdut kawitan sawung kaling bojo besengut pikiran pusing ana dangdut akar alang-alang bojoku besengut aku kakean utang keripik gedang yupai ton mari gegeran barek sing lanang diwasu goran dadak mancal-mancal yupai ton terus keturun sampai keadang bakule kodong bareng leler terus mapsrak nduk pawon bareng ngeres kopis dadak kliru blangkon jangan terburu kaon nafsu ayo diurus lebih dulu
takut kehilangan wong kaya jiwaku kembang dilem cekake ojo dikunem wis jaman si arek gandeng wong tuwek wis umsume jare sing penting raijone kuwi sing penting ojire namung semanten kitungan kula sae lan boten borong karasa ya Mbok. Ya awak iki pancene wong tugase ya ngene iki. Lah lek pancene gak rekaman, kasete gak terus. Wah susah sing di omah iki. Wis tak dongakno ae ya sing kari iki muga-muga. Wis arek-arek iki lancar sithik ana sing kakean pola iki apa marai. Nurut-nurut ta wis enak. Delok aku nurut, mbok sak wulan 50.000. 2 bulan 1.000. Tapi apa to ngrekaman? Aduh. Lho. Munawar. Lah, ya apa wis ngomong kok kaset tambah blakrak ngene ya apa? Tak pikir-pikir. Wis kentekan ngomong iki jaman kok sampe jaman saiki. Mosok menungso kentekan ngomong. Lah mbek ngomong-ngomong apa ta apa ya? Ayo apa? Ya ngomong-ngomong untu ta ya apa ya? Gendeng aku niku. Lho kamu lah ngomong apa? Ya embong ku ya apa cara nisane apik diwalik ta dialang ngono lho. Lah apa embong diwalik iku? Ya apa sih rek? Iya. Waduh, lambine bathik. Celanane biru. Sepatune anyar. Oh, sepatune. Lho apane sing melet iku? Kok ono sing melet barang? Ngomong ngamu kan niku taline lho. Mosok ono tali melet. Delon aku gak patek ngguyu mari patian. Sitak delok tungkae. Lho iki bani slendrek iki. Ya, Pak. Wong mulane lek mlaku cepet temen glendeng terus ae. Ngomong ngamu kan niku mari tak sulno iki. Iki wah sul kok dhuwur temen kaya mancik dengklek iki. Kon iso-iso le mung ngenyek kanca. Paras ayo ta salaman mesti gak tau sak wulan setengah gak pedhok mari rekaman dhisik sampai saiki. Iyalah ya kangen ya. Iya. Waras ah. Waras. Waduh tangane mambu soto. Mambu soto. Mari andok ning pasar kembang. Sopo sing bayari? Cina. Ono janjakno ae ta. Ono bayar dhewe lho omonganmu kon niku. Aku ro winginane nduk pasar kembang ngono lho. Warung ono pasar kembang ono. Oh enggak kenal kok ono wong mangan nduk restoran. Halo. Boleh wonge kalsungan ae sini mangan boleh katut kebayar. Kok ya kok sawangane kok embuh kok sawangane kok anyi-anyi ngono lho aku iki lho. Dihampirno sapa ae masih gak kenal wis tak anggap dulur ngono. Iya, ngerakno seduluran. Timbang kepaten obor, aduh kepaten kesut. Lho. Wis gak unsum. Lho tangane kok apa? Embu sate. Mari andok sate. Waduh, sing bayar sapa ngono nggo. Tapi aku ro bayar dhewe, lek sing iki bayar dhewe anyane. Ya, dibuntul barang kok mulih. Tak kok mulih. Rupane mangan sate ono lek 40 rupane. Tapi gak ada daging. Ya, gak ada daging. Kok eruh ae kon awas nih. Wong aku iki gak iso goro yo ngomong terang-terangan. Iya. Sing tak bothok iku mang tapi yo sunduke ketok sate. Iya. Tapi sing jero ni dagingnya duduk daging wedhus lho. Apa daging? Lah iki mang apa sul-sulane sepatuku iki. Kok guyon-guyon. Lho, mambu bir. Oh, mari ngombe bir. Waduh, kuwi mambu garangan. Aduh lho, kata lho. Kok nemen lho kon niku. Iki kon niku niat mateni aku tah lho kon. Pek mari ngladak, peno ro istilah ngladak. Iya padha karo nggonku. Lek nggawa asu akeh yo. Iku cara nggonku ngrobyok iku. Oh, cara nggonku ngladak. Waduh, ono maneh cara sing liya. Apa? Tandes. Apa? Grubyuk-grubyuk. Oh, grubyuk-grubyuk ya. Iya. Kok mambu wangi yo? Yo, mambu wangi susu. Temen lho arek iki titen. Susu kok mambu wangi. Iya. Gak ngono kok tah irung iki lho irung apa sih lho? Panca indramu iki lho ya apa kok tajem temen. Tajem mambu wangi. Kemanten anyar. Lho.
Manten anyar. Iya. Duh, wingi nginceng kok rek. Lah nginceng apa tak jagani lenggis kono. Lho aku tau nginceng dintup kala jengking iki. Lah sing dhisik. Iya. Niki. Waduh, manten anyar ta? Iya. Waduh, sembarangnya anyar ya. Iya lah. Kaosnya anyar. Anyar. Oh, tapi kok kena ditanduri jagung ini kaos kotang. Iki kumbahan rek, kumbahan. Ah, coklat, benangnya coklat. Lah kaosnya putih benangnya coklat. Iso koyo semut golek panganan ngene rek. Kon iki ojo ndelok masalah pakaian. Pakaian iki hiasan hidup. Oh. Sing penting delok patikku rada kuning iki lho. Sing penting lak gelek rabi ya, iya. Rabi maneh. Iya. Oh, aduh. Oleh arek to. Gak oleh celeng. Lho kang ngono atine rondo apa sik perawan? Ngomong ngamu kan iku wis. Rondo sik perawan. Anake sapa iki? Nah iki anake Singopati. Apa? Apa kon niku? Apa nek Singopati? Rumah samu ketoprak sing gak rabi. Karena artine oleh wong desa apa arek kutha? Gak anake wong biasa. Wong biasa. Desa. Kok tukokno pakaian barang? Lho. Peniset iki durung teko wis sak dokar. Apane sak dokare? Lho ya damen dado. Ya klaras. Kon iku lha apa bakal bojomu kok kei damen kate ngobong genteng ta ya apa? Ya, kan iki sampel yen kan iki. Iya. Adate wong ndek desa nek adek terep lak mbutuhno iku lho. Oh iya. Daduk damen diruwa-ruwa ya. Iya. Nanggap apa ya? Lho wis nanggap ngantuk 3 dina. Lah wong ngantuk kok tanggap iku. Terus wong pijet iku seminggu. Waduh, iku rabi resmi, rabi biasa kok. Gak tangkepan. Wah, ngomong ngamu kan aku iki krungu. Pungkasan kok gak tak jawab ya apa? Nah, ya rabi biasa ngono ae lho. Iya. Sik durung duwe anak ya. Durung. Wis perawan berarti. Iya. Waduh. Iku ditutno sapa ae waktu kon kawinan? Ya Hansip 18 garane. Lah apa wong kawinan tutno hansip iku? Ngomong ngamu ya bolo-bolo. Ya bolo kabeh, para pini sepuh bareng. Iya. Waduh, dilungguhno kuwade. Gak gredau. Lah apa kemanten dilungguhno gerdu iku? Ayo nanti dipikul ngono. Lho kak ngono dilungguhno nyewa kuwade ta enggak? Lho wong-wong tuane soge diruwa-ruwa lho. Waduh. Salin ping pira sapa wengi? Salin ono elingku ya. Iya. Elingku. Iya. Waktu aku dikarak iku lho. Iya. Iku ping 3 lho. Sing dikarak tok ping 3. Ping 3. Iya. Kon gak ro, aku terang-terangan ngomong iki. Iya. Jam 12 bengi iku salin ping 13 ya. Oh. Salin ping 13. Ya nang mburi ngeses saya iki. Waduh, tapi manten anyar gak apa-apa. Iya. Lho, waktu iku pernah iku numpak motor apa mlaku? Lho ya. Marai. Lho iku diglondongno aku iku lho. Kayak tong ngono lah. Ngomong ngamu kan niku. Numpak motor apa enggak? Nyater motor. Oh, nyanter motor. Waduh. Tutuk kono, tutuk ngarepe lawang lak dipethukno karo kemanten wedok. Iya. Kok kembang mayang bareng. Temenan wis adat kono ya lho. Waduh, mari ngono peno ditemokno iku salaman. Salaman ya? Enggak sikut-sikutan. Lho gak. Iya diraketno lahir batin lho. Mari ngono nyembah nang sapa? Lho nyembah nang Watu Agung. Ayo nyandak Watu Agung lho kon. Oh. Nyembah nang maratuwa lanang karo wedok. Iya, maratuwa lanang, maratuwa wedok ya wong tuaku lanang, wong tua wedok. Biasa lek kemanten keteko lak disawat bareng ya. Lho iya, ganden telu. Kok lha wis sawat ganden niku. Endok. Oh, ditotok endok. Iya. Ndoke apa iki? Lah endok buan. Oh, ndok sakbuk iku ditutupno. Waduh kartolo rek. Ya ndoke PT. Oh, bareng ditutuk. Sing tembean. Iya, ditutuk apamu? Lha iku omonganmu. Ya ndek batuk lho, mosok ndek dengkul. Oh, ditutuk nduk bathukmu. Iya. Wah, ditutuk ndok bareng. Marno mlakune ya gandengan. Gak berangkang. Takon lha apa manten anyar kok mlaku brangkang iki? Digongon gandengan lho. Oh, gandengan. Iya. Bareng gandengan mancik apa? Lho aku mancik pawon di kono. Omonganmu. Mosok manten diobong kon. Omonganmu cara rame-rame. Iya. Waktu iku aku telepon nek kamar beleng. Oh. Disiram apa? Lho nek kono disiram lengok gas. Kate diobong. Wah, kono lha apa manten siram ngogas iku? Iku adate kembang boreh. Oh, bae banyu leri cek gak dadi jerangkong. Ya maksud iku cek gak ono sambikala apa-apa. Bareng kon dilebokno kamar blong wong loro. Wah, wis. Waduh. Temenan lho. Terus keringetan dadak. Lah apa keringet mendadak iku? Puyeng kumat, puyeng. Oh, saking akeh wong. Rasamu lapos saking apa iku dayoe saking akeh. Sama keperujut aku. Dayo saking akeh lho bareng mlebu kamar ambek bojoku. Terus puyengku kumat.
Oh. Meripat terus berkonang. Oh, saking akeh wong. Bareng ngono aku Kon dulang-dulangan barang. Lho iya, Kon didulang apa? lesung. Duh, kon lah apa manterannya dulang lesung iku ya. Wah, iku lho. Tapi dadi sampai saiki. Lho wis 3 dina njaluk pegat tarene. Lah apa? Ya apa ya? Ya wong 3 dina kata uli. Lho lah kon blakrak manten anyar ya ngono. Kon Saiki balik mari- rabi kon iki elek-elek wong, Gak rabi wis. pisan ae ngono Aku lho. ngenger nih anakku lawas ya. Lho dadi bojomu sing dhisik mati ta? Iya ngono. Ya sing dhisik kok. Saiki anakmu wis gedhe. Iya. Sik sekolah ya. Tak sekolahno. Sekolah nandi? Lah iki apa ndek SMP kelas 1? Oh, pirang tahun kelas 1? Ono kono wis 21 tahun iki. Oh iya. Wah ya nurun bapakne kon. Rumah samu marung di sekolahan. Lho, sapa ya? Blangkonan, Jurjanan, seweke diwiru selopan kacamataan. Pak Kastawi. Paling dolek remian. Rene. Piyu. Kocor onde jemblem. Iki wong gendeng kaya apa iki? Iki lek ndelok pakaiane kaya wong Jawa Tengah iki. Jawa Tengah apa? Iki wong pojok iki. Pojok Weh, iki. adoh saka Solo. Oh iya wong Solo. Oh iya. Nganti tekan ning Surapringga. Surapringga. Oh iya Surabaya iku Surapringga. Welah anggonku tekan Solo. Ning Surapringga kuwi ora nunggang apa-apa. Njur aku nunggang sepur dosol. Apa sepur dosol iki? Pundake sing mlesat iki. Wah, keliru kan. Sepur dosol lu ngerti ya. Apa? Sepur sing gegere remek iki. Oh, sepur desel. Ah. Sepur desel. Anggonku nunggang kepenak banget. Iya wong Pak sepur. Ora nunggang ning tengah-tengah neng nunggangku cedak ning totoke. Lho. Totoke Den. Adane Pak Klothok ae rek. Ono totoke Kuro ta? Oh, ndase. Ndase. Iya. Dadak ora suwe sepur njur berangkat. Unine sepur mak ucus ubrus. Mak ucus ubrus. Iku nek maju lho. Iya. Ucus ubrus. Ro kan nek mundur. Nek mundur apa? Ubrus cus. Ono ae rek. Ora let sedeloh maneh. Dadak aku didokake ning stasiune Jomplang. Lho, iya. Oh, tasine Didik Sena wae. Gak iki lho Jombang. Oh, Jombang. Jombang. Neng kono aku ora mudhun, eling-eling aku ora duwe stasiun. Njur aku barus. Barus. Oh, barus iku terus. Barus iku Barus iki lho sing dodol nek wetane omah barus. terus ya. Terus ya. Dadak nuju ning Surapringga. Nuju ning stasiun Gubet. Lho. Apa ta sing gubet iki? Oh, gubeng. Gubeng. Gubeng ae gubet wong iya dakno. Neng kono eling-eling ning Surabaya. Njur aku medun. Cek modern wae cek linu kan. Ngomong ini. Arep ning kampung ora ana kendaraan. Njur. Njur aku ning kono imbal bunyak. Apa bunyake? Apa bunyake? Banyak, Be. Oh, becak. Becak. Wong becak ya bunyak. Welah. Njur numpak becak kuwi enak. Ning kampungku ora kena diliwati nganggo becak. Dadak ning kono aku imbal nunggang opletet. Pak gadidet, Pak. Wis gadidet, Pak, oplet tok, Pak. Lha apa opletet iku? Oh, opletet to. Nih, sayange ning kene kok ora kepranggo menungso sak lonjor-lonjoro. Dadak iki ana londo sak nyonyai. Sing ndi? Londone sing ndi? Londone gedhe dhuwur, nganggo kopluk. Lah iki sayang nyonyai kuru kaya klothok tawa. Wong iki wis mlero kae. Kula sanes londo, kula wong biasa. Oh, coba tak. Tapi wong tekungake. iki sing enak ya. Iya. Terang-terangan ae.
diam kulit diuntir ngono ya. Lah apa kon niku? Oh, ngilokno Nggih. wong. Nuwun sewu piantun. Nggih, nggih. Lah panjenengan menika paringan asma apa sinten to? Kula ta. Kula apa Bapang? Oh, apa bapak? Sisan rusak wis Bapak. Lah piantun setunggal menika paringan asma apa sinten? Pok weni. Lah panjenengan po sinten? Kula apa basa? Apa basa wis Iya, lah iki ponakane poh moncrot iki lho. Lah panjenengan menika dateng mriki kala menapa? Kula ta. Inggih. Kula monggo. Lah piantun setunggale kala menapa? Kala bendu. Lah panjenengan rawuh ngriki kala menapa? Kalane kumbang. Nuwun sewu derek. Nggih. Catosipun kula saking Solo dhateng Surapringga menika badhe kepanggih kanca kula. Sinten asmane? Ingkang asmanipun Kartolo. Lah kula lak Kartolo. Panjenengan? Inggih. Sanes Kartolo Ndika. Wong iku tunjuk. Lah mbok menawi mboten kepanggih Kartolo, yen kepanggih Munawar Bogang. Nggih, kula niki. Saestu Nggih, saking tandes saking tandes. sanes Munawar Ndika. Kula menika madosi kanca kula asmane Sapari. Lho, Sapari. Nggih. Saking pundi menika? Saking Kupang Gunung. Kupang Gunung. Kupang Gunung. Nggih. Gamit sewu, Dek. Nggih. Kula menika Sapari. Lho. Oh, Sanes Sapari kon. Aduh. Wah, riri kono apa macak ngene barang mulane kok pating pecotot. Ngene lek dirungokno wong Jawa Tengah trimakno ngenyek kon iki ngomong Enggak, gak entros. gak ngenyek. Kon ro nang tandes nek malam jemuah iku. Apa? Oh, perak. Wah, Wong kate iki nandi kono? aku mantah. Nggih pakaian iki mantah. Suluan. Cah ngiring-ngiring kemanten. Oh, ini kemanten. Iya. Waduh, tepak melok kok, Ri. Kon melok? Iya, sapa tadi manten? Koncoku iku apa? Sapa? Lho, kon selali sih. Sapa iki lho? Sapa? Lho. Kon gak ero? Sapa? Kon gak ero? Sopo? Ayo sapa? Sapa sih? Sapa? Hei. Eh, sapa? Omonganmu kok pating pecotot sih. Ya tanggoku lho Oh tanggoku. iya. Wis lek panjenengan ono acara ayo. Iya. Awak dhewe masih koyo ngono gak apa-apa menghormati. Iya. Engko mareno ayo goleki Cak Markeso. Markeso? Iya. Lho dalanan. Iya. Tepak. Oh, Diampiri Markeso, pokoke ono omah lho biasa lek yamen iki gak ono omah. Iya rek kena tuan-tuanan. Oh. Omong-omong. Iya mareno ge. Maksudnya ngene lho, tuan-tuanan niku Markeso iku lek lebih tuwa ta umure ambek awak dhewe iki. Iya. Dadi awak dhewe iku perlu nekakno kanca iku supaya gak medhotno kolor. Lah apa? Lah kok nyemedhotno kolor iki medhotno Gak medhotno seduluran. seduluran. Nah, ngono ya. Lho, iki numpak becak numpak bemo iki. Ya apa? Ya apa? Inggris ya. Nyanter kol. Endi sih? Kampung ndi sih? Kampung Kampung ndi? Kampungku ta. Iya kampungmu nang kampungmu dhisik mampir nang nggonmu. Mane ngedang sepur nek Wonokromo ya. Lho, padha ndi kok? Lho ya kan jurusan. Waduh. Blakrak ae kon niku. Wis pada umumnya nek kono iku bemo rada papat rek. Ngono. Lho, apa ta? Lah bemo rada telu iku bemo bane meledos. Lho apa kok bangun ledos iku? Lho siji maneh lene. Oh, ngono. Lho iya. Di numpak bemo ah. Mbak bemo ae. Wis aku melok kene apa cari kon mampir ono ya. Ngono ta? Iya, engko terus namanya Munawari ya. Iya, Masih aja nek ngono. masih bawah yang ngono kok talang ngono dhisik ayo ngono lho. Iya. Lho. Kono iki ya apa wong bobok kon nalangi lho. Ya, Sementara. Ayo, Ayo wis budal.
Oh, barek. Wis narik ta? Wis. Narik slender. Awakmu iki lho nyambut gawe narik apa? Narik penumpang ngono lho. Oh, penumpang. Iya. Gak medhok ya, ya? Mosok. Tak sopane jebrot. Hah? Apa nggo kene jam piro? Wah, biasa iki sak jam rene biasa iku. Lho ya, merkeso. Kok kanca dhewe mosok lali. Iki kangen Cak Markeso. Biasa iku wis apa maneh wong Cak Markeso kanca lawas. Iki gak enak gak direngengi Cak Markeso iku. Iya. Halo. Hei. Wah, iki apa? Kan Sam, kene Sam. Wah, kene. Wah. Ya apa? Pirang-pirang dino gak tau pedhuk dhewekne. Mosok wong nggone pancet nggo kene kok. Lah iya mangkane becakmu mang lho. Iya. Aku iki mbok torno nang gone. Nendi? Nang gone iki lho, ngene ndupak. Ndupak? Iya. Saiki ngene ya, ya? Iya. Wis ngombe ta? Kene ngombe kopi kene. Ngombe apa sing diombe apa? Ini ngombe kopi ngono ya, So? Kopi. Warung endi ngono? Lho. Lah iki apa iki? Wah, enggak ono warunge ngono kok. Sampai niki ya iki darane warung resik iki. Warung resik ya. Iya, dadi resik sembarange, warung saanane, ngono lho. Kon niku pancen pancet kat biyen. Lho lah enggak pancet apa ya, Sih? Wong becake ngono, wong sumpah kang ngrasakno. Lho, penah iki lho. Penah lho. Iya ya. Becek ket mau wis narik. Wis arek-arek mangapa? Ya lutung. Iya. Tanggapen po. Lho. Iki ngene ya, So. Pancene Iya. aku mangenteni sampean arek-arek wis rukunan kabeh. Timbangane sepi-sepi. Nah, karepku ngono. Saiki sampean reng-reng nggo kene, ya. Iya. Ya wis bantu-bantu lah. Ya carane. Ya timbangane nganggur ya ayo. Nah. Nggih lho kekaruan, Bun. Peneran wis dik meneng cekel tangan wis. Iya. Gorengan tak kernet. Wis gak dikernet wis. Iyalah. Saiki pengin aku iki ngidung timbangan kanca-kanca becakan wis gak tau pedhuk. Nah, iku apa ya, So? Oleh sak godokan mulih. Lumayan. Ngene lho nyambut gawe apa? Ket biyen kok pancet teh. Ya gak ngersul anjene ngene wong panjenengan awak dhewe salah lahir biyen ketiga. Ngene lho, kok mentolo bojoku mangan kaya aku. Ayo, So. Sampeyan kok iso ngeluh ngesah iki lho apa ya, So? Gak ya gak apa-apa panjenengan iki. Saking apa sih ngesakno manusinya iki. Oleh pirang-pirang tahun sampai yaene pancet ae nek oleh kaya tok guyu. Nek kalek kok ngondok sak walu-walu. Gondoke. Gondoke. Eling-eling bojo jaman yaono sampai yaene pancet ae muring-muringe temburuane. Cemburuan ya? Iya. Tuwek-tuwek tambah temburan sangan aku lapo ngono. Terus apa ya? Ngaku gak lapo-lapo. Tak gawe timbangane nganggur. Monggo mulai kumat. Iya. Alah ditangkap kanca becaan. Mugi-mugi bareng ngono selamat. Tabone rum. Oh, panjen labone tak mut kabeh kok. Gong sak iya sangone arek ya kowe. Ya wis beres. Lha iki lho nek sing bantu. Monggo kula sing mulai. Mulai. Nang dung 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 dung. Oh. Mbanyane iki kok nduk mburi nduk ngarep sampe remak pulan. Pinera swara prewangan iki metu. Ate prewangan gak ngono ya, So? Pinera olengkong skecong amreksani pelawak tunggal kane wangi. Jamer keso. Durung
mung. Mung. Menawi wonten alapat kidungan kula pancen kawit rumiyin camer akeso tidak isine kedondong ngene lho ape mati eman delok elek kaya ngene ngene kok mentole nyusoni piye pancen alam donya pira suwene ayo sing rukun karo kang jane gak suara prewangan kok gila Manjeng gonge gak iso bareng. Bentenan bareng lak mreteli lah. Dung bilak. Direwangi ayem tentrem sak keluargane ojo sampe lan kliru penam enak iki rada mol iki. Semingo tabuhane kroncong ki iso mol. Pancen aku gak iso ngroncong. Gak seneng ngroncong. Wong ngene bingung ta. Embung ini sing iso. Mulane sing perlu segarku warasane awet panjang umur taman tindala arek iki melok ngene-ngene. Kelas 1 mek kandar yo. Ndelok wak sakit bin mulai wis ngene. Gatik kernet, gatik setoran. Enak gatik lebon mlaku surit. Mlaku bengi tawan gelantong. Mulane sing temen padha ngertine bisa selamat urip rukun salah awase bumbu cula-culi tapuane lutruk sing lutruk arek prang kidulan rina lan wengi tak sebut-sebut supaya langgeng manatahan saben dina cukup sing dipangan awan-awan wong menek kelopong klopo dipenek lontrono uwoe prawane nontok karo lan Joko melok nontok Mas Katut aku ya Mbok karo jawan gak tak terusno aku wae aku ditawur arek kene lemu-lemu perawan kene ngono meneng-meneng mergo aku gak ero oleh anune nyawan nonton ya nonton tapi jenan arek kene siji marek nggonku kono arek kene ngono nurut-nurut mergo sekolah temen mergo ya temenan arek kene iya mergo arek kene meneng-meneng mergo sik yahene
lumayan ya, Cok. Mbok dilungkas. Apa maneh arek biyen? Iya, iya. Nek kepethuk arek lanang mbek arek wedok ngene. Jangan gitu dong. Jangan gitu dong. Cari arek lanang. Ngenyek. Nek arek saiki, waduh. Mau kemana, Mas? Arek wedok sih nyawa mau kemana, Mas? Cari lanang biasa saja nih. Iya, umpamanya aku tau nyang Jakarta tulung dino gak kerasan. Nduk kono numpak sepur. Sepur adek kuwandengane tuwa. Aku bingung kok. Bingung delok wong-wong. Wong ana sing wong wadah dah. Macake ana sing Macam-macam ya? Iya. Ate ana sing blangkon. Iya, iya, iya. Wareng kepethuk wong kono iku ngene, ku tak tutungno sik kidung aku ngomong tuh rak nemen aku lan. Iya, sing perlu ak kidungan ya. Kendangane aja. Lewaning arek Surabaya. Lah, ndangdut engko ae ndangdut. Iya iki engko gampang perkara lho, ngono iku lak gampang ah. Iya, iya, iya. Lah iya engko jangan aja kuwatir. Sing dadi lak dhuwit meneng ah. Ngene engko mulai sangoni wae. Adik gak seneng ya apa lah ngene tok ae lho. 500. Tapi gak tapangan ijen. Mare bojoku. Mbak kopi nih umben ya, Cok. Iya iya tak ombene. Endi kopine rek? Nek ndelok awakku ket biyen wis ngene mulai tahun 49 ludruk gak tau atik ewang. Liyane ijenan ae. Ngene iki lho. Sapa sing gak seneng ndelok urip ijenan ngene iki mulai wis ijenan ku diterno arek-arek becak. Kadang-kadang aku pinginane gak bayar dilokno mbek arek. Mbak Amin. Lah iya, Cok. Lah ya apa ya Cok ngaku ya anak-anak bojo-bojo ya, Cok. Lah iya, Dik. Sak pamane aku gak lek kaya seneni bojoku. Heeh. Tak jole kidungan aja. Iya, dadi kok bali ya. Heeh. Saya kaya padha sing sabar engko mari lak ngono lak doli walang kekek. Ngono ta. Cara ndi aku seneng wong panjen aku iki wong mlakranan kenal wong sak dunia. Iya, iya. Kota Surabaya. Wong Dindi kenal, wong Surabaya kenal, wong daerah kulonan kenal. Wong Dindi kenal Pak Markese saking Pak Markese karo jenenge. Mergo sekolahe kurang, Dik, mergo sekolah bayar pijet. Sekolah 3 tahun gak tak diunggah-unggah. No. Saking pintere. Saya enggak ada kernet melok ae. Sapa guyu rek? Guyu tok gak leren. Iya. Iya, iya. Iya, walang kekek. Iya, iya. Iya. Iya, ngarepe warung wae ya. Enak kok kaya njuku jajan enak. Iya, ayo terus. Canting. Iya, aku kumat. Joling. Keliling. Keceri liwat pandi keling. Wong bedang pangkalan kali. Kali gede lho, kali Kupang. Potong wote klontang. Tabuhane merucut. Wingi mlempam ngono lho. Kaudanan. Potong wote. Ya menara winginane kalau. Potong wote. Gak kelincipen. Gak sanggup potong tine. Sampai lagi ngedek-ngedek. Wah, mulai kumat aku. Mulai ngepir. Waduh, bapak kedua. Sakana mari bal-balan.
awalang abang. Waduh kok kucing nguyung ini. Mencelonduk kerung awalang ijo petak dindong dong dong. Dawa sutanging tak dong dong dong. Senajan bujang direwangi temeng ayen duwe bojo ya Mas kari entenging ayo oh ayo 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 Iya ya. Iya penumpang apa? penumpang akeh ya Iya. iya Dik ya matur nuwun Mene engko tongkok rino maneh ya. heeh Aku tak penumpang. Iya, iya. Penumpang ambek Amin iki. iya Dik aku tak mulai ya Iki lho iya iya wis lho ya. Terima kasih. Pak Sah, teng pundi? Lajeng kesa. Wis apa pundi? Lha engko niki pun manten hari. Yen sik tak monggo omongan kali kula. Lho ki anak iso. Sampeyan niku kok dijak omong-omongan kok takon anake sapa? Cek ayu nih arek cek ayu. Kuatir. Kula tanglet nggih. Napa nak? Sampeyan nyambut damel ngaten iki pun dang. Pun mulai tahun 49 nak. Tapi nggih seneng nggih. Seneng. Niki umpami lho nggih. Umpami enten pendamelan lintu ngoten ndas pundi sampeyan? Gue purun kula, purun. Saestu? Nggih purun. Nyambut damel apa sih? Lho, nek sampean purun, Nggih. nggih coba-coba nggih. Nggih. Kula tolong. Nggih, Sebab sampean tolong. Bapak kula niku nggih dipercaya kali perusahaan. Nggih matur kasih uwun nek ngoten sampean tolong. Mungkin sampean kula sanjangaken bapak kan kersane sukane pendamelan nggih. Nyambut damel napa kula? Lho kirangan bapak niku dinese dinas bengi kok. Oh, mbon tau dines awan nggih. Nggih, tapi Enak, dipercaya. Keco kula mbon. Purun nggih. Purun. Saken kula ningali sampean niku, pun sepuh Nggih. mlaku terus turut tembong. Alah. Nggih, monggo teng ngene nggih sampean. Saestu. Nggih, kula temut Mbak Becake. Nggih, becake pundi? Niki napa becake Kula, ini? biasane langganane kula. Sampean bayar ngoten niku. Mboten. Lho, nggih pun ngoten kersane pun kula bayar. Sampean bayar napa kula menggara duit? Diboni ae. Mboten Pak, kula sing bayar Oh, nggih. nggih monggo. Monggo. Pun, sampeyan numpak, pun. Monggo Pak. Tini mang lho mblakrak nang endi ae. Kaya ngene iki arek gak tau mulih, gak tau nyabani omah. Tapi ya apa sih eling-eling aku anak mek sitok. Penggawe aku iki tak rahasiakno aku. Soale oleh gak tak rahasiakno ya apa kuwatir aku jaga gengsi pek ana di sekolahan diwadani. Kaget aku kok rahasia aku terbongkar gak gelem sekolah ya apa arek iki. Ngono rahasia apa wae. Kok rahasia tetep rahasia ngono ta? Gak ngono Lha kok. apa? Nang di Sapari gak rene. Mbah, semayani ya rene. Arek iki apa sih grup iki diterusno ta di buyarno iki? Kok niku Kon niku ninggal ae. Wah kok niku Gari kartorone tak pikir kok gampang putus asa ngono. Wong andek-andek wulan iki kait oleh nenem wis. Dhisik ta. Aku mang kru ngomong War. Iya. Mursolo pekarane kon jare jaga gusi. Wah, gengsi ta gusi kok niku. Lah ngomong Mang. Iku kuping tak dengkul iki. Aku ngerti mangin lho. Ngomong anake dek iku Joko bengi ta mbok pegawe apa no. Burine kok ono sisine ngono lho. Jaga gengsi. Wah. Oh, jaga gengsi ya. Soale Jaga ngene nama. rek, wong arek saiki lak wis kabeh padha maju wis jamane. Iya. Saumpamane penggawe aku tak dudono anakku. Iya nek gak diwadani kancane nek sekolahan, purik gak gelem sekolah sing rugi aku. Dadi kok rahasiakno. Iya, Rene. Juara anu nyambut ke bengi dek. Lah kok nyambut gawe bengi ku maling ta? Maling. Arek iki durung tau mimisen iki kok. Lah nyambut gawe bengi nyambut gawe apa? Ya wis biasa Wis terus dhewe wong kuliah-kuliah wong telu kok ana wayang ya awak dhewe kadang-kadang ya ana band ya orkes kadang gambus misri. Wis sing penting pelawak iku lho lak ngono kan ditanggung tas iki ana andak-andak
Wong telu njaluk 1 juta iku ya apa? Iku kemoncolen kon. Kon ngedekno grup iku kudu ana iku lho Rek. Jenenge. Nomor Indo. Lho ya apa sih nek gak ngono masa dia ndek uang. Ya ana sih, Apa jenenge apa? Ya grup Sawunggaling. Oh, Sawunggaling. Ya apa? Kartolo CS. Ana kartu sih. Lho, tekan dia kon iki. Parek iki ndamu ta? Bundaan siapa sih? Anak Eri. Kak Sapari durung tau beri-beri jane kon iki. Iki sapa? Wong anakku. Putrinya. Anakmu temen? Lho ya apa sih kan? Anak sapa? Saiki ngene lho, Wo. Lho ya. Tak bae mari, Wah. Omong-omong. Sampe kok celuk apa sih, Pak? Engko sangat nopo-nopo wae aku iki. Pak, aku nggak oleh-oleh, Mang. Oleh-oleh. Iya, toko sekolah sih. Aku suwe, Mang, ya. Iya. Nggak oleh-oleh. Alah paling kerajinan tangan. Iya. Kok kerajinan tangan? Apa kerajinan tangan? Burdil. Enggak. Gawe kapal-kapalan. Njobo. Nek jopo? Njobo. Wah, dijukuk wong lho, enggak boleh tek jopo. Lebokno kok diondol kerek iku. Tak sarate ya. Sopo? Buat, Pak. Heh? Sarate. Tak sarate. Karung. Lho, bawa karung. Lho, sok. Tangan karung. Lho ini mang yang bete pabrik. Pak, ngene lho, Pak. Ya aku sakno, Pak. Kon iki lha opo meneng-meneng bengi-bengi kok nggawa telo bosok iki. Sok. Iki sapa iki? Ya Kartolo. Tolo. Sapa? Pak Cek tak, Pak. Ngene lho, aku mang Menawar. sakno. Tak tolong tak jarene, tak kon ngekeki penggawean sampean. Sampean iku lak dinas bengi ta. Iya. Lah ya jare dipercaya mbek perusahaan. Lho, Jangan Bapak. kok sakno, Pak. Ngono ah. Iya. Wong iki ambek kon koyo doler ketok gone. Masa wis nepres. Ah, ngawur ae. Gak gendeng Sapari. Wis kono gekno wedang-wedangan. Ainun. Mainun. Iki Mak becahe Ainun. njobo. Ngene lho, Sok. Ya apa Mainun iki? Pernah tak omongi ya. Sakjane anakku iki jange nulung peno iki ya ana benere. Mak Edot. Lah aku nyambut gawe iku kok tak rahasiakno penggawe aku iku. Mangkane Karepe anakku nulung peno iku supaya peno iku Iya. dijak nyambut gawe nang pabrik. Heeh. Soale aku kondo karo anakku nyambut gawe di pabrik iki dinis bengi. Sakjane gak nyambut gawe pabrik. Nyambut apa, Pak? Eh? Nyambut apa? Wis konangan lae iki. Aja ngono ta, Pak, mbek aku ae ade Wis rahasia. terang-terangan ya, Nak. Bapak iki nyambut gawene kaya Pak So iki, Nak. Dadi apa? Ya wis melawak ngene. Melawak. Melawak. Iya. Gak apa-apa lah, apa sampean gak gelem terang-terangan Iki ambek aku. apa-apa lah kedinasane. Kadang-kadang yo gawe sampingan iku jaga gedhong. Nah ana ludruk buyar terus operasi nek kursi-kursi. Sampeyan niku ngenyek ngono Cak Pari. Tapi kan gak apa-apa sini. Gak apa-apa, Pak. Sampeyan yo. Iya. Kok sampeyan nyambut gawe melawak ya iso nyukupi aku, ya iso nyekolahno aku. Ate lapo isin-isin mbek wong. Gak ngono mbok menawa kon iki diwadani kancamu ndek sekolah terus kon purik gak gelem sekolah sing rugi lah aku. Sing madani ku kuno. Hmm. Saiki ku yo Iya. kesenian daerah ku wis ditingkatno, dipupuk, ngerti ta sampeyan? Oh iya Jadi iya. tak isin aku masih anake dagelan menter yo. Iya war nek terang-terangan. Dadi iki monggo tak ibaratno kebo mulih nang kandange. Lah ya apa wong aku ndagel kon nulung merkeso mrene. Ayo, apa sih? Wis Dadi ngene. Payen ngelompo. iseng-iseng aku. Iya. Lek pancene awak dhewe iki digabungno karo Markeso ya. Iya. Ya gak digabungno. Heeh. Awak dhewe ngesakno karo Cak So timbang keluar kuwi Iya, jen. Cak So. Iya, Wong aku iki ya jiwa seni ya. Pancene kepingin aku. Ngono, Cak So. Iya, payen aku tak iseng-iseng kepingin aku Kumpul. cita-cita kumpul karo koncoku grup Sawunggaling. Sawunggaling iki. Pancene gak ana menawari ya kepethuk Kartolo. dulurku Kartolo barek Sapari. Mulane aku dhewe kepingin meningkat nang kene rek ben Iya, dadi iya. ijenan kentang klentu gak urung ya nang kamare becaan terus lagi. Anek ngono Cak So. Iki meneh mben dawa terus tanggapan. Ayo tak belajar gending-gending soalnya biasanya penuh lak gak nggawa gong ah. Gak iso dek kepengen aku bisa garingan. Saya gajal ya, gajal. Iya. Saiki. Yo iki Pak, cato hari pisan iki. Sing Lho, beta lho, iki. Napa niki? Beriki hari. Lah kula niki katut ta mboten? Lho tak katutno becakmu kono kuncin. Oh, ngoten ah. Iya. Kuncin becakmu iki. Tanggapan gak ada kendaraan ado-ado. Iya, wong limo iki numpak becakmu iki. Oh, ngoten ta? Iya. Ya tepakan. Ayo, ayo, mawon. ayo, Monggo, ayo, monggo. bater ki jungan. Ayo. Nyedungo.
kening akeh watu wong gak jambang kere mingung gak seneng bowo apa mas dine ayo lekok sangkas kentang kopes lakone lotrok sing bonang sinambi andoto ireng manis pandai lotrok wong lanang sing macak awedo cekap semanten atur kula saelan boten borong ke arasa